Sopo? Janur ya? Oke, assalamualaikum warahmatullahi. Ayo berangkat. Bismillah, berangkat nih sawah delok pukulan jagung. Iki wayahe. Sarapan. Pukulan jagung. Tongko sore. Bulan pukulan. Delok tek apa kene. Jagung teh aku. Sampai sawah hari ini. Rendeng amat, rendeng. Kon ngekeki ngono. Pokoknya sing dilemok. Sing tuku sapa rek Sakino. Kowe ndek iki nggo apa? Nunyu dalane ke. Yes. Rung roh sulamane rung roh lagi tinggal. Lagi tinggal guys jagungi. Lagi tinggal lagi tukul. Rung roh. Bertukul sik engko nek wis metu godhong loro. Tukul kok. Wis dah tak pakani mungkin. Dibongkar le. Ya kasing tukul. Tikus kok. Tipete sikile tikus akeh. Endi le ora nek batange. Maksude iku lho, momplong-momplong lho. Iki tak mangani kene iki.
Urung ngerah Pak Sulam iki urung dong. Tapi yo tukul cuma kok. Tingginya malah urung lagi tingis. Lagi metinggil. Sing ning galeng metinggil. Nggih. Iya apa? Ndelok tikus ngono. Ngono pokoke sing kabeh lho entek. Sik. Tak teng ndi. Padahal kaya nyang. Delok jagung lagi tinggal. Endi nek ngobati? Ya kene iki kono kuwi cok. Tapi ora nek bathange. Oh, tak golek ndak gawe. Tas dicelenono ginane. Ora kusir tukul. Ini tak sulami. Tukul. Ora tak sulami. Oke, serius. Wit uyu. Sik karek cinta koran. Nek ngobati ning nggone wong. Tintakno tikus, guys. Kene kok rong tukul, alah ditokno tikus kok. Iki diungkir-ungkir delok iki. Iki ya diungkir-ungkir, dinteki. Entek. Langsung lagi malah dibongkar, ditokno. Akeh sing dibongkar. Gak tukul. Iki koreanem kecer ya, Ris. Diunggahno tikus, guys. Alah. Alah dia kereker tikus. Oke pemirsa, nandur. Cok ya tukul, cok ya ora. Dipangan tikus. Delok Pak, dicukir kabeh kene. Papat. Iki nek sing ning galengan malah dihancurno. Wis. Ya wah, paring ngono tikuse aja mangan akeh-akeh, Cah. Padha dicongkeri, guys. Alah. Diodot-odot. Piye iki? Piye guys iki, guys? Ditokno tikus, guys. Piye iki ragat-ragat tenan. Mumet ndase. Alah. Dipangane tikus. Ijek cilik wis dimplok tikus. Ora nek bekase kok. Ora nek bathange ya ora enek.
Endi tikuse mbok pakani ya ora mati. Deh. Ini 5. Entek ora nek wonge cah. Ndi. Guys, ora tukul, guys. Kira dipangan iki. Golek leng tikus. Tikus e lah wis mbuh iki. Wis bingung. Ini jero. Dia tetep iso metu. Ya coke dijukil, coke ora modele. Ya coke dipangan wong tare ning kene nggone. Ngene surat. Nanti jan kok. Nyok cinten. Entek wong ditokno kok aku ketok mangok. Loro-loro ditokno. Iki bolong, iki wis ditokno tukul to. Lho, ngene dinggone leng kok. Padahal tak dijuki lho. Endi kuwi metu neh lho tikuse. Kuwi lah jagonge digawa mlebu kuwi le. Kemeroyok. Guys. Tara yo resikone yo ngene iki. Ijek tikus jek akeh kok. Nek udan-udanan ya ora nek tikus. Tikuse ndelik nek udan. Lengi tikus, guys. Angger leng tak duduki. Ben karo rapet. Nek rendeng kan direndeng. Angger entek. Kan karo rapet ngene. Apa? Gak beres yo. Kayak wis tenang ae. Tenang iki. Rendeng nek kaya ora normal. Ragat neh. Betara yo urung wayahe incir kaya entek ngene anu yo lak. Prawira yo entek padha ae. Nggih. Nggih kiri-kiri. Kuwi lho. Padha ae ora tukul kono, ya culam wong ndek ngomong disukiri tikus nggonku. Halo, wis tukul diutili. Dicopreki langsung. Iki nek ora roh iki jere tak kepopol iki. Wong nek ora roh kok dibuktekno. Yo wis lah wong